Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Tak ulangi sini ya, cepetan macane. Ini belibet bae sih. Bismillahirrahmanirrahim. Anwa'u dilalatil wad'iyati dilalatul lafzi ala ma wafaqah yad'unaha dilalatal mutabaqah wa juz'ihi tadammunan wa malazim fa huwa iltizamun in fi aqlil tuzim. Dilalatul lafzi utawi oleh nuduhaken lafal alama ing atase makna. Silema wafaqo kang nyocoki apa mahu ing lafal iku yad'unaha. Padha ngarani sapa manatikoh ha ing dilalah ngarani dilalatal mutabaqati ing aran dilalah mutabaqah. Wa juz'ihi lan oleh nuduhaken lafal ing atase bagiane ma tadammunan iku aran dilalah tadammun ai dilalata tadammunin ala halfil mudhaf fantasaba intisabahu. Dilalah itu nggon-nggoni tadammun itu nggon-nggoni panggonane dilalah kemudian jadi nasab. Wa ma utai perkara lazima kang netepi apa ma iku fahuwa mongko tema iku iltizamun aran dilalah iltizam. In ultuzima lamun den tetepaken apa ma den tetepaken bi aklin ing dalem akal. Aku lu ngucap sapa ingsun muraduhu tekang den karepaken nazim. Bidilalatil wad'iyati klan dilalah sifate dilalah al wad'iyati kang bangsa wadha iku al-lafdiyatu dilalah kang bangsa lafal. Bidalili qaulihi klan dalil dawuh nazim fil baiti dalem bait rupane dawuh dilalatul lafzi tembung dilalatul lafzi. Wa muraduhu tekang den karepaken nazim fil baiti dalem bait iku dilalatul lafzi fil baiti indalem bait rupane bait dilalatul lafzi dawuh dilalatul lafzi wal wad'iyatu dilalah kang bangsa wadha. Bidalil qaulihi klan dalil dawuh nazim fit tarjamati dalam tarjamah tegese judul wae anwa'u dilalah al wad'iyah. Rupane dawuh nangone tarjamah al wad'iyati dawuh al wad'iyah. Faqad hadzafa mongko teman-teman buang sapa nazim mingkulin saking saben suwiji minat tarjamati saking tarjamah wal baitilan bait. Buang-buang ma ing perkara silema uthbita kang den tetepaken apa nadhiruhu padanane ma. Den tetepaken fil akhori dalam kang meneh. Wa huwa utima iku naun warna sifate na' minal jinasi kang tep saking jinas. Yusama tur den arani apa jinas ihtibakan ngaran ihtibak. Wa dilalatu utawi dilalah iku fahmu amrin mahami perkara mahamine min amrin saking perkara kang meneh. Kafahmina kaya oleh mahami kita al-jirma ing bentuk sifate al-jirm al-ma'huda kang den weruhi apa al-jirm min lafdhis samai saking lafal langit. Falafdhus samai mongko te lafal langit iku yusama den arani apa lafdhus sama den arani dalan ing aran dal. Wal jirmul ma'hudu lan den arani apa jirim ma'hud madlulan ing aran madlul. Wa dilalatu te dilalah bihasabid dalik lan milang-milang dal iku sitatu aksamin ana 6 pira-pira dunduman. Li anna dalak ron temestune kang nuduhaken utawa dal iku imma ayakunai ana kalane ento ana apa dal ana iku lafdzon rupa lafal. Kal misalil mutaqaddimi kaya contoh kang wis dingin. Au ghairu lafdzin utawa dudu lafal kadukhoni kaya kukus. Sifate ad-dukhon ad-dali kang nuduhaken apa ad-dukhon nuduhaken alan nari ngatasé geni utawa wujude geni. Wa kulun utai saben suwiji. Sifate kul min huma kang tetep saking lafdzon au ghairu lafdzin iku imma ayakuna ana kalane yen to ana pokul ana iku dalan nuduhaken bil wad'i kelawan sumele.
au bit tab'i utawa kelawan wateke, au bil akli utawa kelawan rasional akal, hukum akli. Wis misalu dilalati ghairi lafzi utai contone dilalah kang dudu lafal, sifate dilalah al-wad'iyati kang bangsa wadha iku dilalatul isyarati oleh nuduhaken isyarah sirah ala makna na'am ing atase makna iya aula utawa ora. Wa dilalatin nuqusi lan oleh nuduhaken pira-pira ukiran alal alfadhi ngatasé pira-pira lafal. Wa misalu tabi'iyati utawi contone dilalah tab'iyah, wa misalu tab'iyati utawi contone dilalah sing dudu lafal sing bangsa watek iku dilalatul humrati oleh nuduhaken abange wajah alal khojali ngatasé muring-muring, wasofrati lan kuning alal wajli ngatasé isin. Wa misalul aqliyati utawi contone dilalah kang dudu lafal sing bangsa akli iku dilalatul alami oleh nuduhaken alam ala mujidihi ngatasé zat kang agawe alam. Wa huwa utawi mujidihi al-bari Gusti Allah jalla wa ala. Wa dukhani lan oleh nuduhaken kukus ala nari ngatasé wujude geni. Wa misalu dilalatil lafzi utawi contone dilalah lafal sifate dilalah al-wad'iyati kang bangsa wadha iku dilalatul asadi oleh nuduhaken lafal asad alal hayawanil muftarosi ngatasé makna hayawan muftaros. Wal insani lan oleh nuduhaken lafal insan. Hayawan muftaros maksudnya hewan sing buas, makhluk hidup yang buas. Alal hayawanin natiki ngatasé hayawan natik. Wa misalu tab'iyati utawi contone dilalah kang bangsa lafal kang bangsa watek iku dilalatul anini oleh nuduhaken lafal anin maknane ngrintih alal marodi ngatasé loro wa akhlan lafal ala alamin ing ngatasé loro bisodri dalam dodo. Wa misalul aqliyati utai contone dilalah kang bangsa lafal tur kang bangsa akal iku dilalatu kalamil mutakallimi oleh nuduhaken ucapane wong kang ngucap min waro ijidarin saking burine tembok ala hayatihi ngatasé uripe mutakallim, nuduhaken ala hayatihi ngatasé uripe mutakallim. Wasurahi lan oleh nuduhaken lafal surah jerit maksudnya ala musibatin ing ngatasé musibah sifate musibah nazarat kang temurun apa musibah bisorihi kelawan wong kang jerit. Wal mukhtaru tekang den pilih min hadil aksami saking ikilah piro-piro tunduman iku ad-dilalatu dilalah sifate dilalah al-lafdhiyatu kang bangsa lafal apa dilalah sifate dilalah al-wad'iyatu kang bangsa wadha utawa sumele apa dilalah. Faqauluna mongko te ucapan kita rupane qauluna al-lafdhiyatu tembung al-lafdhiyah iku mukhrijun ngetokaken apa qauluna li ghairi lafdhiyati maring liyane dilalah kang bangsa lafal di aksamiha kelawan piro-piro dudumane al-lafdhiyah ghairi lafdhiyah sifate aksam ats-tsalatsati kang telu. Wa qauluna utawi ucapan kita rupane qauluna al-wad'iyatu kayak lagi nyarai itu ad-dilalah al-lafdhiyah al-wad'iyah iku mukhrijun ngetokaken apa qauluna lil lafdhiyati maring dilalah kang bangsa lafal at-tab'iyati tur kang bangsa watek wal aqliyati lan kang bangsa akal. Tsumma hadhihi dilalatu nuli ikilah piro-piro nuli ikilah dilalah iku salah satu aksamin. Tsumma hadhihi dilalatu nuli ikilah dilalah iku salah satu aksamin ana telu piro-piro tunduman. Dirupane telu mutabaqiyatun siji dilalah kang bangsa mutabaqah. Tegese nyocokine lafal maring makna. Nyocokine makna maring lafal ya. Wa tadammuniyatun lan dilalah kang bangsa tadammun wal tizamiyatun lan dilalah kang bangsa iltizam. Fal ulama mongko kang pertama ilmu mutabaqah iku dilalatul lafzi oleh nuduhaken lafal ala tamami ing ngatasé sampurnane makna. Silema wudi'a kang den gawe apa lafal lahu krana araihma. Contone kadilalatil insani kaya oleh nuduhaken lafal insan ala majmu'il hayawanin natiki ngatasé kumpulane hayawan sifate hayawan anatiki kang bisa mikir apa hayawan.
Wasaniyatu te kang kapindo ay tadhammuniyah iku dilalatuhu oleh nuduhaken lafal ala juz'il makna ing atase bagiane makna fi dhimnihi ing dalem simpenane makna kadilalatihi kaya oleh nuduhaken lafal insan alal hayawani ing atase makna hayawan awin natiki utawa makna natik tok ya tegese tidak kumpul fi dhimnil hayawanin natiki dalam simpenane lafal hayawan natik. Wasali satu te kaping telu tegese iltizamiyah iku dilalatu oleh nuduhaken lafal ala amrin ing atase perkara sifate amrin khorijin kang metu apa amrin anil makna saking makna sifate amrin lazimin kang netepi apa amrin lahu maring makna. Contohnya kadilalatihi kaya oleh nuduhaken lafal insan ala qabulil ilmi ngatasé bisa nampa ilmu. Wasonaatil kitabatilan agawe nulis alama ing ngatasé perkara sing fihi kang tep ing dalem insan. Wa hadza utawi iki tsumma hadhihi dilalah iku makna qaulihi makna dawuh nazim rupane qaulihi dilalatul lafzi dawuh dilalatul lafzi al baitaini iqra al baitaini. Wasumiyat lan den arani apa al ula dilalah kang pertama. Mutabaqah tegese den arani dilalatal mutabaqati ing aran dilalah mutabaqah den arani li mutabaqatil lafzi krana nyocogine li mutabaqatil fahmi krana nyocogine faham lil wad'i maring sumeleh al-lughawiyyi kang bangsa bahasa apa al-wad'i li annal wadi'a krana mestine kang nyelehaken iku wad'a nyelehaken sapa wadi al-lafdhu ing lafal liyadullah supaya nuduhaken apa al-lafdhu alal makna ing atase makna bitamamihi lan sampurnane makna. Faqad fahimna lan teman-teman is paham sapa kita hu ing makna. Fahame minhu saking lafal bitamamihi kelawan sampurnane makna. Wasaniyatu te kaping pindhone iku dilalatu tadhammunin dilalah tadhammun. Li annal juz'a krana temustune bagian iku fi dhimnil kulli tetep ing dalam simpenane kul keseluruhan. Wasali satu te kaping telune iku dilalatu iltizamin dilalah iltizam li annal mafhuma krana temustune kang den paham iku kharijun metu anil makna saking makna lazimun tur iku netepi apa mafhum lahu maring makna. Wa qauluhu tawi dawuh nazim rupane qauluhu in bi aqlil tuzim iku asyara wa isyarah apa sapa nazim bi qaulihi bihi kelawan qauluhu ila annal lazima maring temustune lazim iku la buddha kudu ayakuna saking yen to ana apa al lazim ya ale kowe ana iku laziman tetepe mau fi dzihni ing dalem ati utawa ing dalem akal sawaun iku padha uga lazama utawi yen to tetep apa al lazim sing pertama al ana ale ma'adzalika ing dalem sumartane mengkono-mengkono lazim sing ora ale sawaun lazama ma'adzalika netepine mau fil khariji tetepe mau fil khariji ing dalem jopo contone kaluzumi zaujiati kaya tetepe genep lil arbaati maring papat amla utawa ora sing ora apa kaluzumil basori kaya tetepe keningal lil ama maring wuta. Wa amma idza kana anapun alikalane ana apa lazim uniku laziman tetep fil khariji dalem jopo faqat bloko contone kasawadil ghurabi kaya irenge gagak kasawadil ghurabi kaya irenge gagak jawabe amma iku fala yusama mongko ra den arani apa fahmuhu jawabe amma fala yusama mongko ra den arani apa fahmuhu oleh mahami laziman fil kharij minal lafzi saking lafal ora den arani dilalata iltizamin ing aran dilalah iltizam indal manati qoti indal mungguh pira-pira ulama limantik wa in summiya lan sanajan den arani apa fahmuhu bidzalika kelawan mengkono-mengkono dilalatul iltizam den arane indal usulina indalem mungguh pira-pira ulama ahli usul kabeh usul fikih. Fal ba'u mongko utawi ba fi qaulihi dalam dawuh nazim rupane qaulihi bi aqlin iku bi makna fi tetep kelawan nganggo maknane lafal fi ai fi aqlin wal muradu kang den karepaken bil aqli kan tembung akal iku az-zihnu
ati, al quwatu tegese kekuatan, sifate al quwa al mudrikatu kang bisa nemu atau bisa memahami, bisa ngerteni apa al quwa. Tsumma inna kullan murid muslimin saben suci min sifate kul min dilalati tadhamuni saking dilalah tadhamun wal iltizami lan dilalah iltizam iku yastalzimu amrih netepi apa kul netepi dilalatal mutabaqati ing dilalah mutabaqah wa hiya utawi dilalatul mutabaqah iku la tastalzimuha wa hiya utawi dilalatul mutabaqah iku la tastalzimuha ora amrih netepi apa al mutabaqah huma ya salah nggih la tastalzimuhuma nangun kuha iku la tastalzimuhuma ora netepi apa dilalatul mutabaqah huma ing dilalah tadhammun wal iltizam kama idza kana kaya contoh rikalane ana pal makna-makna niku basiton tunggal wala lazimalan rono lazim iku mujud lahu kadhe makna wa dilalatu tadhammuni utawi dilalah tadhammun iku tajtami'u terkadang kumpul apa dilalah tadhammun kumpule ma'a dilalatil iltizami dalam sumartane dilalah iltizam imain dalam contoh idza kana rikalane ono opal makna-makna oniku murakkaban kesusun wala hulan iku tetep kadhe makna lazimun utawi ono lazim sifate lazim dhihniun kang bangsa akal atau bangsa ati apa lazim watan faridulan dewi opo dilalatu tadhamuni dilalah tadhamun fima ing dalam contoh idza kana rikalane ono wal makna-makna oniku murakkaban kesusun wala lazimalan orang lazim iku mujud lahu kadhe makna dhihnian kang bangsa ati watan faridulan dewi opo dilalatul iltizami dilalah iltizam fima ing dalam contoh idza kana rikalane ono wal makna-makna oniku basiton tunggal contohnya kan nuktoti kaya titik walahulan ikut tep kadue walahulan ikut tep kadue makna lazimun utai ono lazim sifat lazim dhihniyun kang bangsa ati opo lazim. Jadi wingi itu dilalah adalah intikol ya intikol dari dal ke madlul pindah dal maring madlul ada asap nuduhaken maring api ada suara ketukan nuduhaken maring wong sing notok ada ada bangunan berarti ada yang membangun bagian dari dilalah iltizam. Jadi ada dal, ada madlul. Wingi itu ada yang disebut dal yaitu perkara sing nuduhaken maring madlul. Perkara sing nuduhaken maring madlul. Dalnya itu contohnya kukus, madlulnya itu contohnya geni ya. Madlulnya itu contohnya geni. Nah, intikal perpindahan dari dal ke madlul disebut apa? Dilalah. Perpindahan dari dal ke madlul itu disebut dilalah. Nah, dal itu kemarin dibahas kan ada yang berupa lafal dan ada yang bukan lafal. Ada yang berupa lafal dan ada yang bukan lafal. Satu. Kemudian intikolnya itu perpindahannya itu ada faktor yang mendorong. Dilalahnya itu ada yang bersifat wad'iyah kemarin, ada yang bersifat tob'iyah dan ada yang bersifat akliyah. Tob'iyah itu maksudnya sifatnya alamiah, sifatnya natural. Tob'iyah wa man yaqul bit tob'i au bil illah fadzaka kufrun 'inda ahlil millah wa man yaqul bil quwwatil muda'ati fadzaka bid'iyun fala taltafiti. Ya, ada tob'iyah sifatnya natural. Natural itu artinya memang tidak dibuat, berbeda dengan wad'iyah. Wad'iyah itu dibuat, memang dibuat. Dan ada yang bersifat akliyah, rasional. Ya. Dilalah sing tob'iyah yang memang natural, kaya dene kowe ndeleng wong kesuh, ndeleng wajahe. Nalika ndeleng wajahe abang, berarti abange mau tuduh maring kesuh. Nek kowe ndeleng nang masjid ada
mimbar, maka mimbar itu tuduh maring jihah kiblah, maka ini wad'iyah. Memang mimbar dibuat supaya orang yang masuk masjid itu mengetahui arah kiblat. Kamu melihat bangunan di situ, pikiranmu langsung merujuk kepada ada orang yang membangun. Dilalatul bina alal bani, oleh nuduhaken bangunan maring wong sing bangun. Ini akliyah, karena termasuk bagian dari dilalatul athar alal muathir, ya. Akliyah itu dobite atau perkara sing bisa dijadikan patokan anggone dilalah sing bangsa akal itu dilalatul athar alal muathir, oleh nuduhaken bekas maring sing gawe bekas. Kowe ndeleng ana tembelek pitik, ora weruh pitike kan, weruh tembeleke. Tapi tembeleke pitik tuduh maring apa? Maring pitik. Ndeleng telepong, ya tai sapi. Ora weruh sapi ini kan, ora weruh sapi ini, tapi tuduh maring apa? Sapi. Tapi sifatnya akli. Karena apa? Ada athar, ada muathir. Ya. Kamu tidak melihat Gusti Allah, ora weruh, tapi dengan melihat jagat saisine tuduh maring makna wujudillah, maring makna wujudnya Gusti Allah. Nah, dilalah itu kemarin ya kan intikal dilalah itu berarti ada yang bersifat akliyah, ada yang bersifat tab'iyah, dan ada yang bersifat apa? Wad'iyah. Mawridu taksim ya. Bihasabil intiqalud dal ilal madlul, intiqalul makna ini, maka ada 3 ya. Yang namanya di mantik itu ya, kita belajar ada namanya pembahasan taksim. Kenapa kok pembagian ini merujuk ke ini ya, sedangkan yang pembagian yang lain berbeda. Menungsa iki ana sing bodoh, ana sing pinter ya kan. Tapi kok anak menungsa dibagi maning anak muslim, anak kafir. Anak maning pembagiannya menungsa, anak sugih, anak melarat. Anak pembahasan dhuwur, anak cendek. Kemudian anak lanang, anak wadon. Jadi kan ada pembagian kok banyak, padahal yang dibagi adalah al-insan. Ini ada mauridul kismah. Insan dibagi ke laki-laki dan perempuan melihat mauridul kismah, ada ala asasi al-jinsi. Miturut ada asas kelamin, berdasarkan jenis kelamin, maka ada laki-laki, ada perempuan. Dideleng sekang asas akeh duit utawa sedikit duit, ana wong sugih, ana wong melarat. Dideleng sekang asas gampange nambah ilmu utawa angele nambah ilmu, ana sing pinter, ana sing bodoh. Dideleng sekang berapa berapa ketinggiannya, ana sing cendek, ana sing pendek. Dideleng sekang keimanane, ana sing mukmin, ana sing kafir, dan seterusnya. Ini namanya mauridul kismah ya. Loh, dilalah kan ada mutobakoh, ada tadammun, ada iltizam. Kenapa kok ini dilalah ada akliyah, ada wad'iyah, ada tab'iyah? Sebab biasa bil intiqal ala asasil intiqal, dalam perpindahan dari dal ke madlul itu ada yang bersifat akli, ada yang bersifat tab'i, dan ada yang bersifat wad'i. Nah, nanti nanggone nyocogine makna sempurnane utawa maring sebagian atau maring lazime, nah itu ada mutobakoh, ada tadammun, kemudian ada iltizam. Ya, ini namanya mauridul kismah. Lah karena kita tahu bahwa adal sing nuduhaken itu ada yang bersifat lafzi, ana sing berupa lafal, ada yang bukan lafal, dan kita tahu intiqalud dal ilal madlul itu ada 3, maka 3 kali 2 jumlahnya pira? 6. 3 ping loro jumlahnya 6. Sehingga dilalah itu ada yang dilalatun ghairu lafziyatin sing wad'iyatun. Dilalah sing dudu lafal yang bersifat wad'i, dibuat untuk menunjukkan makna tertentu. Atau sebuah perkumpulan masyarakat
membuat sesuatu untuk menunjukkan makna tertentu. Wadok. Ini kan bukan lafal. Misalnya kau ini mlebu maring desa, Mas. Mlebu maring desa weruh ana gapura. Ya kan? Kamu melihat ada gapura. Gapura lafal apa itu? Bukan lafal. Kamu melihat gapura, maka akan merujuk kepada makna bahwa gapura ini dibuat untuk masuk kepada desa tertentu. Atau menjadi pemisah dari desa yang dimasuki. Ini kan bukan lafal. Satu, dilalahnya bukan lafal. Terus yang kedua, gapura ini wudi'a, dibuat oleh satu kelompok masyarakat untuk menunjukkan pintu masuk ke dalam desa tertentu. Berarti namanya dilalah sing dudu lafal sing apa? Wad'iyah. Atau tadi contohnya, kamu masuk ke masjid, melihat mihrab. Maka mihrab itu tuduh maring jihatil kiblah, maring arah kiblat. Adanya orang ketika masuk masjid deleng kiblatnya maring dia kan deleng mihrabe. Orang mungkin mihrabe nang kana salatnya madhep ngana. Ya kan? Mihrabe nang sebelah kana kok wong salatnya madhep ngana. Berarti kan madhepe ngetan nek cara nang Indonesia. Atau ngungkuri kiblah cara di jihad sing kulone udu kiblat. Nah, ada yang bersifat tob'iyah, sing dudu lafal, sing bangsa alamiah. Ya, alamiah. Kayak dari kamu melihat orang mukanya merah masalah. Mukanya merah itu kan dudu lafal, ya kan? Bukan lafal, menunjukkan kepada sifat marahnya orang tersebut. Kowe ndeleng wong ketemu raine abang. Maka wong sing raine abang dudu lafal, kamu melihat. Tuduh maring makna apa? Makna wonge kesuh. Raine abang iki dal, tuduh maring makna kesuweh wong mau jenengane apa? Madlul. Madlul. Ini bukan lafal. Itu tob'iyah. Ada yang akliyah. Akliyah masalah kowe krungu ana suara wong notok lawang, berarti kan madlul dari suara totokan lawang itu ana wong sing nang mburi lawang. Ya. Ana wong sing nanggurin lawang. Ini kan bukan lafal, wong suara totokan. Uton deleng terpong berarti ana sapi. Deleng temblek pitik berarti ana pitik. Ora weruh wujude pitike ning weruh wujude apa tembleke. Iku dilalatul athar alal muathir. Wujude labet maring sing gawe labet. Nah, berarti ada sing dudu lafal, sing bangsa wad'iyah, ada yang tob'iyah, dan ada yang apa? Akliyah. Ya, paham ya? Nah, ada yang bersifat lafal. Lafal itu kaya dene sing bersifat lafal itu masalan dilalatul asad alal hayawan al muftaros. Utawa dilalatu lafdhis sholat, ya, ngomong sholat, ya, lafal ya, sholat, maka menunjukkan kepada makna perkataan dan perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam dengan niat tertentu. Maka dilalah lafal sholat tuduh maring makna perkataan dan perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam dengan niat tertentu disebut dilalah sing lafdhiyah sing wad'iyah. Ya, paham ya? Dilalah sing lafdhiyah sing wad'iyah karena lafal sholat, atau insan sing tuduh maring makna hayawan natik, atau asad sing tuduh maring makna hayawan muftaros. Yes. Kemudian tob'iyah. Kowe krungu ana wong ngomong aduh, ngrintih, aduh lafal apa kudu? Aduh lafal apa kudu? Lafal kan. Tapi tuduh maring makna wong sing lagi lara. Bahwa orang yang mengeluarkan lafal rintihan itu berarti orang tersebut sedang sakit. Jadi lafiyah berarti sing tob'iyah. Dilalah sing lafiyah sing tob'iyah. Ana sing dilalah lafiyah sing akliyah. Ana wong nyuara nang burine lawang. Assalamualaikum, iki lafal betul. Lafal. Berarti kamu ketika mendengar ada suara lafal yang keluar dari lisan, mau kan totokan, ketokan, yang tadi itu bukan lafal,
Kalau yang ini assalamualaikum berarti lafal yang kamu dengar yang berupa assalamualaikum menunjukkan bahwa ada orang yang sedang mengucapkan salam di belakang pintu. Ini namanya dilalah sing lafdiyah sing apa? Sing akliyah. Nah, kemarin saya bahas nanggone mantik itu yang kita bahas adalah dilalah sing lafdiyah sing wad'iyah. Bukan dilalah yang bukan dilalah yang lafdiyah yang akliyah atau yang topiyah, tapi dilalah sing lafdiyah sing wad'iyah. Maka di sini disebutkan ya, wal mukhtaru ya. Anak kalimat wal mukhtaru min hadhil aqsam ad-dilalah al-lafdiyah wad'iyah. Faqauluna al-lafdiyah mukhrijun li ghairil lafdiyah bi aqsamiha. Maka sedang mengeluarkan dilalah sing dudu lafal sing jumlahe telu. Ya, berarti dilalah sing dudu lafal sing jumlahe telu. Ya, jumlahe telu kaya mau nang Arab. Wa qauluna al-wad'iyah mukhrijun lil lafdiyah at-tab'iyah wal aqliyah. Yes. Ya paham ya? Jadi yang kita pakai itu yang dilalah lafdiyah sing wad'iyah. Berarti sing 5 ora dinggo. Sing 5. Karena tadi jumlahnya ada 5. 2 kali 3 6. 2 kali 3 jumlahnya pira? 6. Maka yang kita pakai dilalah lafdiyah sing wad'iyah sehingga yang tersisa tinggal 5. Yes. Lah, dilalah berdasarkan nyoco gini lafal maring makna iku ana telu. Tak terangkan cepat karena kemarin sudah saya singgung sedikit. Yang pertama dilalah mutabaqah. Berarti mutabaqatul lafzi lil makna. Nyoco gini lafal maring seluruhan makna. Kemudian yang kedua dilalah tadammun. Nyoco gini lafal maring sebagian makna. Kemudian dilalah iltizam nyoco gini lafal maring perkara sinang jabane makna tapi netepi maring makna. Ya, nyoco gini lafal maring perkara sing nang jabane makna tapi netepi maring makna. Asalan kemarin dicontohkan apa? Hayawan natik lah. Hayawan natik ini contoh masyhur nang kitab-kitab mantik. Insan lafal ya. Tuduh maring makna apa? Hayawan natik. Ketika lafal insan tuduh maring sempurnane makna hayawan natik, maka disebut dilalah apa? Mutabaqah ya. Nek tuduh maring makna hayawan tok utawa natik tok apa? Tadammun. Nek tuduh maring makna bisa guyu berarti apa? Iltizam. Salat ya. Salat tuduh maring makna pekerjaan dan perbuatan yang diawali, pekerjaan dan perkataan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam dengan niat tertentu. Nek tuduh maring sempurnane makna ini dilalah mutabaqah. Nek tuduh maring makna perbuatannya tok atau perkataannya tok dilalah tadammun. Nek tuduh maring wudu dilalah apa? Iltizam. Maka dikatakan nanggone kitab-kitab fikih fas-sholatu tadullu 'alal wudu bil iltizam ya. Kowe nek masa kitab fikih iki kitab-kitab gede-gede kae Hawi maka di sana ada perkataan misalkan fas-sholatu tadullu 'ala al-wudu bil iltizam bidilalah iltizam ya. Bidilalah iltizam. Jadi amrun kharijun anil makna kharijun anil makna tapi sing lazimun lahu sing netepi maring makna. Makna lazim apa? Nah, lazim itu adalah adamul infikak, tidak pisah. Artinya selalu bersama, selalu bareng. Yes. Sama kita paham ya? Yes. Nah, lazim itu ada 3, Mas. Adamul infikak itu ada 3. Ada yang disebut lazim zihni, ada yang disebut lazim khoriji, dan ada yang disebut lazim zihni dan khoriji. Ada lazim zihni, berarti tidak pisah luzume, itu nang akalmu tok. Tapi ketika sudah di khorij,
sudah di alam nyata itu infikak, pisah. Namanya lazim dzihni. Ada lazim khoriji. Lazim khoriji itu tidak pisahnya itu cuma di khorij, di alam nyata. Tapi ketika nang pikiran bisa pisah. Ya, nang pikiran bisa pisah. Artinya bisa infikak, tidak luzum. Luzum itu maknanya selalu berbarengan luzum. Luzum itu maknanya tidak mungkin berpisah, selalu berbarengan. Lazim khoriji berarti lazimnya, luzumnya, tidak pisahnya nanggone khorij, nanggone akal ora, tidak pisahnya nanggone khorij, tapi nang akal memungkinkan untuk tidak luzum. Ada lazim dzihni karo khoriji. Nang akal murah pisah, nang nyata juga ora pisah. Nek lazim dzihni karo khoriji, lazim dzihni tok, lazim dzihni sip ya. Lazim dzihni itu contohnya apa? Contohnya wingi tak contohaken kayak dene bodoh ya, al-jahlu. Nek nang akalmu ketika kamu mentasawurkan al-jahlu tidak mungkin bisa ditasawurkan sebelum kamu mentasawurkan al-ilmu. Sebab al-jahlu itu adamu apa? Adamul ilmi. Paham ora? Yang namanya al-jahlu itu adamul ilmi. Kamu tidak bisa mentasawurkan makna al-jahlu sebelum kamu mentasawurkan jadi nang akalmu ora pisah. Tapi ketika kenyataan tidak mungkin kita membayangkan ada orang disebut al-jahlu dan al-ilmu, alim dan jahil bersamaan. Tidak mungkin kumpul. Ya, tidak mungkin kumpul. Maka secara manatikoh itu memberikan dhubit lazim dzihni itu fil adam wal malakah. Ya, fil adam wal malakah. Al-jahlu itu adam, al-ilmu itu malakah. Bisu masalah. Ya. Kamu nasawurakan bisu. Kamu kan tidak mungkin nasawurakan bisu tanpa nasawurakan ngomong. Sebab sing jenenge bisu ora bisa ngomong. Pikirannya nang di ora pisahe nang bilang ngene iki ya. Bisu itu adalah orang bisa ngomong. Tapi nek nang nyata bisu karo ngomong bertolak belakang. Ora mungkin wong bisu diarani bisa ngomong, wong ngomong diarani bisu. Ora mungkin. Ini namanya adam. Adam itu apa? Bisu. Malakah itu apa? Bisa ngomong al-adam wal malakah. Paham ora? Ya. Nek nang ini contohnya luzumul basor lil ama. Tetepe ningali mripat sing bisa ningali maring buta picek. Ya wong picek kan berarti ora bisa weruh. Ora bisa weruh. Nek nang kene iki ora bisa pisah iki. Picek itu adalah ora bisa weruh. Kamu ora mungkin nasawuraken picek tanpa kalimat weruh. Jangan dipikir-pikir jane picek apa. Kan ora mungkin ditasawuraken tanpa nasawuraken kalimat weruh. Maka yang namanya picek itu ora bisa weruh. Meskipun nang kenyataan wong sing picek ya berarti ora weruh, sing weruh berarti ora picek, ora bisa kumpul iki ya nang kenyataan. Paham ya? Mafhum lah, ini perkara gampang. Ada lazim khoriji. Lazim khoriji itu adalah apa namanya? Ora bisa pisah luzume itu nang khorij, fil khorij. Tapi nang akalmu mungkin untuk tidak luzum. Contohnya apa? Contohnya nek nang kene dicontohaken luzum musawad lil ghurab, tetepe ireng, warna ireng maring gagak. Ya. Tetepe ireng maring gagak. Kamu di kenyataan tidak mungkin melihat gagak sing warnane putih. Utawa gagak warnane pink. Utawa gagak warnane biru kan mungkin ya, tidak mungkin. Gagak ya warnane apa? Ireng. Tapi akalmu kan bayangna gagak warnane putih bisa ora? Bisa bae. Gagak warnane putih, gagak warnane biru, gagak warnane pink, mungkin saja mungkin. Artinya di akal bisa pisah, tapi nang kenyataan sing jenenge gagak mesti warnane ireng. Ulama mantik itu menyebut luzum khoriji itu luzum sing
memerlukan kepada dalil dan musyahadah. Ya. Luzum khariji itu luzum yang memerlukan dalil dan musyahadah. Kamu menghukumi gagak, Mas, warnane ireng, ya, gagak sing warnane ireng. Kamu kan harus melihat sebelumnya bahwa gagak itu warnane ireng. Ya. Ini namanya dalil, bil hissi, dengan matamu, dengan indramu, kamu melihat yang namanya gagak itu warnanya hitam. Berarti sudah dibuktikan dengan panca indra, sing jenenge gagak warnane ireng. Ini butuh pada dalil. Lah, ketika nanggone akalmu, kamu mungkin saja nasuuraken apa? Nasuuraken bahwa gagak itu warnanya putih, atau pink, atau biru. Yes. Kemudian ada luzum dhihni wal khariji. Ya, bahwa di akal tidak bisa pisah, di alam nyata juga tidak bisa pisah. Contohnya apa? Ganjil tumrape telu utawa genep tumrape papat. Akalmu ora bisa misahaken, nang kenyataan juga ora bisa dipisah. Ya. Akal tumrape apa? Genep tumrape papat, ganjil tumrape telu. Ya. Kowe kon bayangaken ana telu ora ana ganjil ya ora bisa. Utawa ganjil ora ana telu ora bisa. Ganjile tok tegese luzumuz zaujiyah lil arba'ah atau luzumul fardiyah li thalatha. Ora bisa kamu bayangaken telu tanpa di situ ada ganjil, itu ora bisa sebab wilangan iku nek ora ganjil ya genep. Atau nek nanggone mantik itu ulama manatikoh menyebut dobitnya luzum dhihni wal khariji itu pada perbuatan yang membutuhkan kepada subjek dan objek. Kamu bayangkan pukulan tanpa orang yang memukul dan tanpa yang dipukul tidak mungkin bisa. Baik nang akalmu atau nanggone kenyataan. Iki luzumud dorbi lidorib wal madrub. Nang akal ya ora pisah, nang kenyataan juga ora pisah. Luzum. Iku disebut luzum dhihni wal khariji. Luzum dhihni wal khariji. Kamu bayangaken al-ikram. Ya, ikram. Maka nang akalmu ini orang yang memuliakan tidak bisa dipisahkan, tidak bisa diceraikan, yang dimuliakan juga tidak bisa dipisahkan. Sebagaimana nang kenyataan anak ikram memuliakan berarti butuh kepada orang yang memuliakan dan butuh kepada orang yang dimuliakan. Ya. Atau al-kholqu penciptaan. Penciptaan itu butuh kepada kholik dan butuh kepada makhluk. Kamu tidak mungkin membayangkan di sini ada penciptaan tanpa kholik dan tanpa makhluk. Atau membayangkan di alam nyata ada al-kholqu penciptaan tanpa yang menciptakan dan tanpa yang diciptakan. Paham ya? Ya, itu lazim dhihni, lazim khariji, lazim dhihni dan khariji. Lah yang dipakai di dalam mantik itu adalah lazim dhihni dan lazim dhihni dan khariji. Ya. Sehingga untuk memahami ibarat ini, ya, nang ibarat ini, dilengakan gue, di mau. Wa qauluhu in bi'aqlin ultuzima. Ya, wa qauluhu in bi'aqlin ultuzima asyara bihi ila anna lazima la budda ayyakuna laziman fi dhihni. Lazim dhihni. Sawa'un lazama ma'adzalika fil kharij aula. Berarti sudah mencakup dua lazim di situ. Lazim dhihni dan lazim apa? Dhihni dan khariji. Lazim dhihni dan lazim dhihni dan khariji. Paham ya? Ibaratnya sudah mencakup dua lazim. Ketambahan satu lazim lagi. Wa amma idza kana laziman fil kharij faqat. Ya, fil kharij faqat ya kasawadil huruf fala yusamma fahmuhu minal lafzi dilalata iltizamin. Ya. Gambarakan supaya lebih gampang ya. Lazim dhihni kemudian lazim khariji kemudian lazim dhihni
wa khariji. Iki dobite tegese kamu bisa mempraktekkan pada banyak kasus. Dobite iki nang al-adam wal malakah. Al-adam wal malakah. Al-jahlu adam. Malakah apa? Al-ilmu. Malakah itu kemampuan. Lazim khariji dobite ma yahtaju ila dalilin au musyahadah. Yaitu ireng tumrape maring genep. Ya. Tetepe ireng maring genep. Maring gagak huruf kok. Tetepe ireng maring gagak. Kamu mengatakan gagak itu harus hitam kan karena kan tidak pernah melihat gagak warnanya putih atau selain hitam, maka gagak itu harus hitam. Ma yahtaju ila dalilin au musyahadah, butuh maring dalil. Nek lazim dhihni wa khariji, dobite itu luzumul fi'li lil fa'il wal maf'ul. Luzumul fi'li lil fa'il wal maf'ul. Tetepe pekerjaan tumrape maring wong sing gawe pekerjaan utawa objek dari pekerjaan. Objek dari pekerjaan. Ini lazim dhihni wa khariji. Ya, paham ya ini ya? Jadi lazim dhihni itu dobite nanggone adam karo malakah, lazim khariji nanggone perkara sing butuh maring dalil utawa musyahadah atau penyaksian secara langsung. Kemudian lazim dhihni dan khariji itu luzumul fi'li lil fa'il wal maf'ul. Ad-dorbu tidak bisa dipisahkan dari dorib dan madrub. Nang akal ora bisa pisah, nang kenyataan ora bisa. Kamu ora mungkin bayangkan ana wong ana pukulan kok orang sing mukul, dibayangkan ora bisa. Atau tidak ada objek yang dipukul. Tidak mungkin. Ini lazim dhihni. Lah yang dipakai di dalam mantik itu lazim dhihni karo lazim khariji. Dan syaratnya itu harus ultuzima fil akli. Ya, ultuzima fil akli. Tetepe iku ditetepaken nang akal. Bukan ditetepaken nang kharij, maka yang dipakai dobitnya ini. Yang ada dhihninya ini. Ya, karena ultuzima bi aklin. Ya, tetepe nang akal. Ini kan tetep nang akal iki. Tegese apa ya sebenarnya nang angan-anganmu lah. Secara bahasanya kok bayangna lah. Nah, cara bahasa Jawa ngayal lagi Mbak ya. Menghayal, nanggone hayalanmu, nanggone pikiranmu. Nanggone pikiranmu. Ini tidak ya. Karena sawat lil ghurab nang akal bisa pisah. Paham ora? Jadi qaid in bi'aqlin tuzima yang ditetapkan dengan akal. Jadi lazim dhihni, lazim khariji, lazim dhihni dan khariji. Nah, yang kita pakai itu hanya lazim dhihni dan khariji tok. Yang lain tidak. Lazim khariji tidak. Karena dobitnya itu in bi'aqlin tuzima. Tsumma inna kullan min dilalati tadammun wal iltizam yastalzim dilalatal mutabaqah. Nek ana dilalah dotok tadammun, nek ana hayawan tok, Mas. Nggih. Go memahami ibarat ya. Insan itu maknanya apa? Hayawan natik.
Ini kan karena sering diulang-ulang jadi apal ya. Al-insan itu hayawanun natik, hayawanun natiku maknanya. Ya. Kamu ketika memahami ini, lazime hayawan natik apa ini? Dohik ya. Dohikun. Nek tasawur miki orang pati genah sembayang lah. Salat. Salat itu pengertiannya al-aqwal wal af'al dan seterusnya kayak. Al-aqwal. Ya ini anggap aja pengertiannya salat ya. Pengertiannya salat. Lazime apa lazime mau? Lazime salat apa? Wudu. Lazime itu wudu. Ya. Lazime dohik hayawan atik. Nah kalau anak ibarat dilalatut tadommun, jadi ini anak hayawan toh. Wad iltizam berarti dohik yastalzim dilalatal mutobakoh. Oh. Ya. Dilalah tadommun karo iltizam yastalzim dilalatal mutobakoh. Jadi kapan kau nyebut hayawan toh, kalau dohik toh, ya mesti anak iya. Ya ora. Karena ini bagian dari hayawan natik, ini lazime hayawan natik. Maka dilalah tadomun dan iltizam itu pasti di situ ada dilalah mutobakoh. Paham ya? Delong ibaratnya, paham ora? Bisa delong ini. Dilalatut tadommun wal iltizam yastalzim dilalatal mutabaqah. Wahia la tastalzimuha. Tapi belum tentu dilalah mutabaqah ada dilalah tadommun dan ada dilalah iltizam. Contohnya apa? Kama idza kanal makna basiton wala lazimalahu. Kaya sing maknane tunggal tapi tidak punya lazim. Ya, kayak sing maknane tunggal tapi tidak punya lazim. Apa ada dilalah mutabaqah sing maknane tunggal? Ada. Jalan. Nek nang kitab Hasyiah Bajuri itu contohnya Allah tuduh maring makna al-wajibul wujud. Al-wajibul wujud. Wajibul wujud tuduh maring makna ilah. Makna wajibul wujud basit namanya. Wajibul wujud murakkab. Ya. Jadi kadang-kadang Mas, dilalah mutabaqah itu ada yang maknanya murakkab, ya, ada yang lafalnya murakkab, maknanya murakkab. Ada yang makna lafalnya basit, maknanya murakkab. Ya. Ada yang lafalnya murakkab, maknanya basit. Ada yang lafalnya basit, maknanya basit. Allah murakkab apa ora? Basit. Tunggal. Maknanya apa? Murakkab, wajibul wujud murakkab apa basit? Murakkab. Maknanya ilah. Basit apa? Murakkab. Basit ya, paham ya? Yes, nah. Yes. Nanti iya Mas muqaddimah hadramiyah.